Mbak Devi. Aku lek kadung guyu no. Mbok mangel ora. Kowe kok lek ngompol lho, kowe kok. Manggen guyu mesti teles kok ya. Iki guyu apa ya, Ran? Kowe iki mulakno Stres. lho. Wayangan ra wayangan pokok melu ngene ra ya. Tenan. Ya bangkrut aku. Heeh. Bangkrut piye wong njaluk apa-apa tak tukokne pokok duitmu dhewe. Pak aku njaluk motor ya nih duitmu tak tukokne. Aku ya wong penak to. Iki lho, Pak. La dala la dala la la. Iki lho. HP ini golek teles aku. Ini yang punya gawe. Si dong. Waduh kan lamu tak jumbo. Iya. Piye kabare seger waras? Alhamdulillah pangestune. Sehat. Sehat walafiat. Kelas pinten sak menika? Sak menika kula tasih kelas kalih badene minggah kelas 3 SMA. Heeh, aku lek munggah ya. Ya mesti munggah tok kok ya, sekolah pinter kok ya. Mengucapkan minal aizin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin, Papa. Oke, sama-sama mohon maaf lahir dan Kok diajak ngomong, batin. adabnya ke situ sih. Kok nggak nyawang aku sih? Ini papa pakai semu. Karena papa ini di sini tidak hanya Rudi Gareng tapi menjadi limbuk dan cangik. Bahasa Inggrisnya cengek ya. Tapi kan Kamu biasanya harus tahu. adab ke sini. Ya nanti ada waktunya. Engko lek wayah madep apa mesti madep dhewe. Oh no. Oh iya ding. Oh penak ya omongan ngene malah penak ya. Lah, Wes iya. Mas aku ning kono ngedep ae kok ya. Piye seger waras sehat walafiat? Alhamdulillah. Tindak sehat. rene jam piro budale kok omah? Saya tadi kesini Heeh. jam Wah kowe iki nyolot gedhi kukumu kok soklat-soklat ngono. merah ini merah. Oh bukan iya coklat. mataku sing rada anu iki. Nyawang apa-apa malih ketok anu. Tadi berangkat ke sini tadi sekitar jam 9. Oh jam 9. Naik Ya. apa? Naik apa? Naik angkot. Angkot. Ya. Naik. Oh naik kok ya. Naik iki ning dhuwure angkot berarti. Iya, ya di atas angkot nanti. Metongkrong gitu. Iya, di tali. Oh, enggak kademen. Hubus-hubus. Wus anginnya Iya. banter banget. Iya. Malam hari ini Pak Sanjaya utawa ini markas besar Sanjaya Group Ya. punya hajat ya kuwi molo kramake Kang Putra utawa Putra Mahkota bahasane. Jadi Mas Andre kalian Mbak Devi didongake coba. Iya. Nika piantun Nasrani Cahayu. Oh iya. Oh Nika iya. Pak Sanjaya. Tadi saya sudah ketemu juga sama Mas Andre sama sudah? Mbak Sudah Devi ketemu? tadi sudah di situ sudah salim. Sudah bincang-bincang. Sudah tapi belum foto. Oh, nanti, foto, nanti nanti. fotonya nanti. Ini Mbak Devi sama Mas Andre. Ini Pak Sanjaya. Mas Andri kan gantengnya kayak nom-nom aku mbiyen ya. Rumah saku, rumah saku dhewe Mas. Tapi Mas Andre kan baik. Iya. Tapi papa enggak baik. Papa kan ngentek-ngentek nih. Weh rumah saku wae. Saking gantengnya ya. Lah ngono lho. Iya. Jadi pokoknya selamat menempuh hidup baru ya buat Mas. Selamat menempuh hidup baru buat Mas Andre dan juga Mbak Devi. Semoga Dikaruniai momongan. semoga cepat diberi momongan. Oh, diberi Semoga iki. apa? Diberi sapa sing ngewehi kok ya dikaruniai. Lah Dikarunai karunai apa to kucing kok yo nai kok ya. dikurinai. Dikaruniai momongan ngono lho. Dikaruniai momongan. Nah. Ya, semoga cepat dikaruniai momongan oleh Tuhan. Semoga Tuhan selalu memberkatimu. Amin. Semoga semoga itu apa? IPTP. Berbahagia sampai takut. akhir hayat. Amin. Banyak yo Iya. semboyane ini pernikahan yang pertama dan yang terakhir. Nah, berarti otomatis sepisan dunggu Selamanya. Selamanya. Satu untuk semua. Ora. Otak bisa satu untuk semua ini apa kaya itu prinsip hidup. Ya, satu untuk selamanya. Nah, Ya, satu untuk ngono. selamanya. Iki lho saking grapiake Bapak Sanjaya. Sampai semua para penonton itu dikasih makan. Loh, ini malam hari ini. Iya, dikasih makan dari sampai sana, dikasih makan. luar Ada biasa. minum. Wah, tepuk tangan nek ngono. Terus, iya Pak Sanjaya, wah, ora mung ning awak dhewe tok, Pak. Tenan. Iya, kayak
bakul-bakul kono. Kuwi wong dodol ya nduk kowe. Kuwi wong dodol. Pak Sanjaya tuh. Lah Pak Sanjaya sing neng kene iki penonton. Dengan adanya tontonan malam hari ini toh, Pak, makanya akeh bakul. Itu kan ya gara-gara Pak Sanjaya nanggap padha karo Pak Sanjaya iki dono rasa wong pirang-pirang. Nyenengke wong akeh. Nggih. Pak Sanjaya menika anu lho, Nduk. Menika srawunge piyantune luar biasa. Piantun Kediri. Ning nyatane karo penggede-penggede padha tepung. Nggih, Pak Sanjaya kuwi konten number 1 niku. Lah iya. Anggere buka HP ngono wis sampai tekan dhuwur panggung batin niku iki jane sapa ning dhuwur panggung. Lah kuwi sing kagungan dalem kok ya. Lah nggih niku kan wau kan mboten semerep niku wau. Kuwi jenenge piyantune Prasodo. Sederhana. Nah, ya jal kowe gelem ya kapan-kapan wewuh terus munggah ngene. Nyoteng dhewe. Ning nyatane panjenengan menjadi tulodo ing ngarsa sum tulodo ing madya mangun karsa tuturi handayani. Pokoke sukses selalu buat Sanjaya Group. Nah. Nggih. Sanjaya Group itu apa, Pak? Itu, wow, lagi truknya Pak Sanjaya pirang-pirang. Apa? Alat berat. Alat berat. Sampeyan pengen numpak bego ya. Sesuk karo papa. Numpak bego bareng-bareng balapan. Egrek. Balapan kita kok aspalnya malah rakuan kok ya. Lah terus begonya ditaruh di mana? Loh ini lah ya di anu no, dibersihkan no. Penyanyi kaguan gawe iki semua kendaraan armada kabeh dileh. Oh gitu. Iya, iki kekompakane grup Sanjaya ngene iki diresiki bose arep gawe kabeh kendaraan singkirke. Oh iya. Kapan pas singkirne aku pas ning kene. Klewu lho kok motorku kleru di sini. Kuwi nak aku mulai mlaku aku. Nah, nembang ya, Nduk. Nembang, buat Pak Sanjaya, buat Mas Andri. Iki mau ana pundutan jane, ana pundutan. Ana apa ya? Kusuma Wijaya. Kuwi sing ndi? Oh, Kusuma Wijaya. Kusuma Wijaya ki sing ndi, Nduk? Aku. Kusuma ning ati. Iya toh? Piye? Warana aku warana. Piye? Mah, mah. Sing to, ngarep dhewe. Kusuma ning ati. Warana aku kan. Mah. Kowe iki sinden gaul lho kowe iki. Lah sampean iki lho diwarnai gak gelem meneng kok. Lah iya, Pak. Piye? Kowe kalek ngono kowe ngeces kowe. Mau ayu-ayu wong ngiler kaya. Piye? Wong ngiler ki pinter, Pak. Wong ngono. Ya. Lah ya. Batinku layak sendur kan mau angge ngene ler. Nyapa nduk kok ngiler? Lah pinter kok. Kusuma Wijaya ya, Kusuma Wijaya. Tapi kini nggak dikasih lagu yang halus-halus dulu. Iya no, halus dhisik no. Iya. Ojo nganti Kusuma Wijaya semua orang itu tahu Pak. Kalau Niken itu nggak hanya menyanyikan lagu yang zaman sekarang, tapi bisa Pak, saya tahu Pak. Iya. Kowe lagu lawas ya paham ngono lho. Lagu lawas, lagu nyinden ki iso karena Niken itu terjunnya itu dari dunia sinden. Kok mesti melok-melok ya? Aku memantapkan. Aku harus nyontoni cah-cah kayak ngono. Ngono apik. Kita kasih pelok 5. Pelok 5. Nah ya pelok 5. Kok pelok 5 itu bahasa Indonesia lho dadine kok. Pelok 5. 5 pelok. Pelok gangsal. Sing ngeder menika lulusan isi Sura Menggolo. Surakarta ya. Menika ya Eskar. Padha aku papaki ya Eskar. Oh. Ono sarjana kerawitan. Sarjana karaoke. Wes. Karaoke. Karo kowe ngono nalika semono kaya anak karo bapak nembang. Bawa nggih. Nggih, bawa. Niki kalih ngrepek nggih, Pak? Lah nyang apa to kok ora ngrepek ki oleh. Aku ki ndalang yang ngrepek kok ya. Wah ya bukune apa lho isine iki. Catetane ku Niken lho bukune ngantek kaya ndut ki. Niken lho sinden kondang bukune kaya ndut ki piye to kok. Angger dibuka londot. Ini yang dinamakan pekerja keras. Oh ngono. Selalu dibuka berarti. Tidak pernah dibuka. Weh, jan. Awas kok mlaku rono kenek ning aja medun lho ya ning kono ae. Nggih, Pak. Engko mlaku ning yagan-yagan wis malah keconyok rokok. Meneng nang. Uhiha. Oh. Kan nanang melek lah. Nanang merem. Melek ora iso. Nanang anjo. Sandinge pra melek to kuwi. Jenengane kuno kata-katane no jane alus, tapi kok nyeluwekit ngono. Ora, maksud tak dongake ben iso melek. Nanang niku nggih lulusan SH, Pak. Kuliah.
Kuliah lulusan SH. Sarjana apa? Susah hidup. Oh tak kira sarjana hukum kowe ngawur. Ora. Padha karo sing ngendangke ya sarjana hukum. Dadi sarjana sore ning hukuman. Dihukum bojone maksudnya. Ayo metu tak hukum kowe. Mengke Nanang diaturi minggah nggih, Pak? Oh iya, engko. Mas Nanang. Nanti sampe naik ya kalau udah bar wayangannya. Oke. Dia pengen ngedep ketuk sih. Yo, bawa buat warga masyarakat Kediri Raya. Kediri Raya ini penonton kon ndi Pak Sanjaya iki. Aku cara wedok nu suaraku kaya Niken gitu. Ini sarene lanang kokean rokok wis malah suaraku mblebes. Makanya berhenti merokok, jangan merokok terus. Saya itu kalau merokok selalu berhenti Cahayu. Soalnya lek merokok karo numpak motor. Dari tadi. Ini kan berhenti. Lek karo numpak motor, aku udah ngeneki motor. Nah. Karo berhenti, bener ya? Nggak sembarang. Piye. Kleru. Jadi merokok kudu berhenti. Maksudnya berhenti merokok ngono ta? Berhenti merokok. Jangan merokok. Dalam? Sudah itu dimatikan saja rokoknya. Rokok itu moro-moro takok. Rokoknya tak pateni lho, iki tak bong, iki tak pateni lho, tak bong iki. Iki lek ora tak bong urip lho aku rono-rono, mulane tak bong. Ngono lho. Ben mati. Ngono lho. Nesu. Papa ki yo ngene iki. Sing dipoto adung aku mesam-mesem bae Niken sing dipoto. Lah adung aku ngomong nang ngene dipoto bae Niken. Mong tak tunggu angsu lane mong tak tunggu angsu lane among sira dadi jampi. Aku masih tembang iki jane bingung aku. Amung sira dadi jampi maksudnya mosok kancane dadekne jamu. Ya maksudnya dialah menjadi obat. Obat. Iya, obat. Obat itu apa? Ya jamu kan penggantinya obat. Oh ngono, jadi obat. Sakit tadi, lagi sakit. Sing sakit sapa? Ning bawa ki sing sakit sapa? Gini loh, Pak. Piye? Seumpanya, sesegonya. Umpamanya ini diibaratkan Mas Gebi sama Mbak Andre. Kuale. Mas Andre sama Mbak Gebi, ngono. Debi. Mbak Gebi sama Mas Andre. Debi. Wis to ben sak karepku. Bocah ngeyel tak. Seumpama kedua temanten ini, ya toh. Seumpanya sepanya, terus. Kok angeleran to dino iki ngomong. Loh, ora apa-apa ya seperti ini. Inilah kehidupan ngono. Dadi seumpama Mbak Devi. Aku lek kadung guyu no. Mbuh angeleran. Kowe golek ngompol lho, kowe anggen guyu mesti teles kok ya. Iki guyu apa ya, Ran? Kowe iki mulakno ya kowe kudu sering ngomelu papa ben iso guyu. Stres.
beres. Lho. Wayangan ra wayangan pokok melu ngene ra ya. Tenan. Ya bangkrut aku. Heeh. Bangkrut piye wong njaluk apa-apa tak tukokne pokok duitmu dhewe. Pak aku njaluk motor ya nih duitmu tak tukokne. Aku ya wong penak to. Iki lho Pak, seumpamanya apa kedua temanten pokoknya Mbak Debi. Mas Mbak Andri. Debi ditinggal karo Mas Andre kerja ning Lungadoh. Oh, ja. Kan kangen, itu kan sakit hatinya kan kangen. Terus lek Mas Andre terus habis itu pulang, itu kan jadinya jamu. Dadi obat kangen kuwi mau. Heeh, jamune kangen kuwi mau. Ya wis pokoke hooh ngono lah. Wong kangen kok dadi jamu iki lho. Loh, lah kan sudah ketemu, sudah Iya. terobati. Dadi wong kangen ki kudu kepethuk. Nah. Iya. Terus Ngono. tenan sinden milenial kok iki. Dehem barang ya anu. Watuk. Wong ngono. Yes. Kalaman kasunya tan kadya panyuwunku Payo. Iki lho. HP ning golek teles aku. Ini yang punya gawe. Yang punya gawe ini Pak San. Aja banter-banter idune nyiprat kabeh ki lho. Nang nggih wong niku niken. Kembloh e. Pak Rudi kok ya ngerti lah aku kembloh. Jenengan Lah. kejem to Pak sampai tekan itu barangnya po. Lah kembloh Lek kan. hoya-hoya kuwi lho. Akhire Lah mau kan nyekel mic lek kok nyawer terus piye? Lah, kula pegang riyen HP-ne, terus kula adep ning jenengan ngaten. Nyanyi sing penak sik tak sawer. Nah, ngono Pak Pokoke San. nyawere penak sawerane los. Pak San kejane sinden bintang tamu. Dalange engko arep disawer kok rumah saku. Rumah saku lho. Paling-paling orang ngentekne pasir sakrit. Lah, tenan. Lah, lho. Kula disawer pasir ya gelem aku. Ya, iya lho. Di kepure. Omahku urung dadi kok. Pak nganu Pak Dalang. Nggih. Ya lek golek sinden nyanti teko ayu-ayu men. Wah, niki tenan kok sinden iki. Tapi pun dilem Pak, lek dilem ayu sesuk aku ndak ono. Aku pengen Mbak Niken duet karo manten. Oh, nggih. nggih. Oh, Mengke nggih. mawon. Enggak iku mantene wedok ketokane ngantuk. Oh, sakniki, Oh, sakniki. saniki. Oh. Ah. Iki. Dan iki mboten dibacutne riyen. Sik bawon ini bentek dulu. Cara wong mangan ben dientekne karo niken. Iki HP-ne selak anu selak Iya. video terus ya. Gak iso mati soalnya iki. Pun mboten saya dipateni, Pak. Nanging aku mong manungsa marga raja kejodoh pati lan pes Dong ora, Le. Dong ora. Iki aku nyoteng aku dhewe. Lah tak enteni Pak San ra nyoteng aku. Cinepto Cinepto. kangku ngoso Lagune napa niku Pak San lek duet? Anu nduk diselani putrane Pak San ya, Mas Manten apa Mbak Manten iki? Sampe delok nasi nyeluk Mbak Niken ku gelem. Mas Andri. Nggih. Ana iki bayare lumaran lho. Kalembak Munggah, Le. Kalembak ya Eman-eman. dua-duanya sini Maneman bayare larang ya toh. sinten Pak San Mbak iki Niken kan yo penyanyi kelas berat toh. lho nggih mboten to Pak lek larang Pak Kelas berat. nggih lek Ya tak wae 1000 sampean gelem apa piye? Ayo, jal. Lah liyane ke 1000 yo gelem ae. Sampean yo. 1000 ya mah to Pak Lah 1000 dalah, repes. berarti kan larang kelas berat berarti. Lek 1000 ya mah nek 100 gelem. Lah dalah. 100 saya garek dipingne Pak, dipingne Iya. piro lek 1000 ya mah no. Coba Mas sinten niku? Mas Andri.
Tapi ngeriki, ngeriki, Monggo ngeriki. Mas Andri. Tung ning Kalimantan. Mas Andri bersama Bu Sanjaya. Oh, Nanti ibu. Bu Sanjaya nanti duet sama Pak Sanjaya. Ki nyawer iki, Tang. Nyawer iki. Nek kok gembul karo apa balik iki ya, Le. Sabar sih. Sediane ngadeg kabeh engko disawer, Tang. Wah, iya. Yang. Aku yang tak ngadeg aku. Yo, oke. Mbok menawa oleh sawer. Pokoknya judulnya bakal ngeri. Oke no. Kene Mas Andri, kalian Mbak Debi, juga Bu Siti, Bu Sanjaya, Bu Yulaika, Bu Sanjaya. Nggih, Bu Julaika, nggih. Nah, ini Mas Andri. Mbak E digandeng, Mbak E, endi Mbak E? Mas garwane nih. Oh, sing gandeng Ibu, Wah. Juga selamat malam Pak Wakapolres Kediri. Selamat menikmati dan selamat datang. Moga-moga berkah selalu, sehat selalu. Berkahi Pak Sanjaya leh kagungan kersa. Miwoho dauping kang putra. Amin. Pak Sanjaya menika anu nduk nih Ken. Nggih. Menika piyantune prasaja nek nonton ing viti-vitine sampean semua sudah tahu. Judulnya apa mengikuti. judulnya? Sampean pitiku tahu lewat ya, sampean enggak beredar sampean. Ngeri. Ngeri. Pak Sanjaya pare mesti liwat ya. Anggap ngeri. Berarti sampean enggak tahu dolanan TikTok lah, sampean enggak roh. Ini kan tau. Ngerti ini duit tok. TikTok ora roh, Facebook ora roh. Wah, lah niki artis kok, Pak. Artis ki ora perlu TikTok kan wis Lah, di dalah. TikTok dhewe. Oh alah niku to Pak, jenengan sing biasane lewat sogo ala ngeri niku to. Jangan pokoknya. Sing Ibaratnya larang ya endelmu lah sini. Terus gak endel murah sini. Anu Pak San. Sebelum niki nembang, kula mek arep takon kalian jenengan. Jenengan iki nek ndelok vitine kaya ngono kae. Pokok wong ngerti TikTok mesti roh Pak Sanjaya. Bar pedhok Pak Prabowo, terus metuhi kanca-kanca sopir-sopir ning Bungurasih. Kok ya sampean ngerti ae to. Nah, kula ya ngeri. Sapa-sapa disrawungi. Kok terus jenengan kok terus kepilut nanggap wayang kayak terus nanggap kok menggur Rudi Gareng. Lah iki lho. Monggo kula ming dalang kok Blitar. Lah iki. Weh kameramene. Nek kameramene kaya ngono. Asline disuwi-suwi dolor-lor ben gak nyanyi ya jene. Oh winter nih kan, politik deh, ya ta. Lah ya toh. Bah, ya ngeden-ngedeni malahan. Pak. Lah adalah lah tenan. Kowe karo aku kudu selfie no kaya Nyapa to kok tekan Silvi bareng. anu kula foto-foto ku lho apa ku lek ngarani. Mau ocak-ocak batune pecah. Mas aku. Nggih. Ini kan luar biasa, aja medon-medon kaya. Halo Rian Pak, halo guys. Ngeri. Nah, Ngeri. Lah padahal iki nek Kediri iki enek percil, Nggih. enek jok lutuk, jok litik. nggih. Tak lebokne grup anak buahku yang dipilih panggah Niken Salindri. Wah, nih kan Wah, nggih to Mak sing Kok dipilih. gendane Pokoknya jane. Pak. Oh, alah yo kok. niken kok. Mbok yo percil apa sopo ngono. Lah nggih. Lah wayange kok dalange kok kula teng napa? Lah kuwi suara terbanyak ya, entak kon milih dalang sopo. Nek Blitar ya nek Tulungagung iki dalang sak pirang-pirang. Wah, kula kan rungokno suara. Sing saged dicicil jenengan kok ngereng. Cicil bae iki wis pok ya. Nakmu barang wis tak gawa ya. Ditenono sesuk. Dicicil maksudnya ki isu awan sore bengi. Nah, ngono Pak Sanjaya iki luar biasa. Drepere Sanjaya sing HP-ne apik ndang melok nyuting. Engko sing syutingane apik tak nggene TikTok. Weh. Mbak Niken iki bayare pasir pirang rit akeh lho iki. Wah, enek 20 rit punjul. Luweh ra gelem ya. Kok 20 ya. Cara 10 rit gelem paling kirime nang Jakarta paling. Nah kirimnya Kediri gak doyan. Nah kirimnya Jakarta kan pasirnya regane rodok larang. Rodok larang. Nang Danang nang maju nang. Ki lho Mas Andre nyanyi sak lagu tok lho Bos Muda nang Danang. Nah, Mas Andri nembangin apa Mas? Nggih. Napa nyuwun lagu napa Bapak? Sing HP-ne apik nang melok maju. Nah. Kuwi nyang apa to orang kok? Kok buku dikenek video kok. apa to kok HP. Andre nyanyi. Bapaknya tak tukang sawer ya. Teh lah iki. Napa lagune Pak? Lagune napa Pak? Pak San. Lagune yo Napa getuk? Aja to Pak. sing kaitane karo manten anyar ya apa kira-kira?
Oh. Sinarengan. Orang ketiga mawon. Ojo Mas aku. Ini pertama dan terakhir. Lah adalah lek tenan Pak Sanjaya iki dipol-polne lek meriahne anak mergo Pak Sanjaya iki mantu iki pertama dan terakhir. Oh ngaten nggih. Nggih Makane tamune ya tumplek-blek kaya ngono. Iya. Terus sakmene gedene iki lho. Wong sampe padha ngadeg lho. Nggih. Lah nggih, alhamdulillah. Aku malah kelingan zaman aku ewu kae tamune yo ngene iki. Rencana sing dirawuhke Pak San ki wong Jadi undangannya Pak Sanjaya cuma 4.000. Tapi yang datang 5.600. Oke, puji Tuhan. Hampir 6.000. Ngeri. Ngeri. Jadi karangan bunga ini juga sangat luar biasa. Dari Pak Presiden ada, saka anu dari elemen bawah sampai atas ada. Ngeri. Bahkan ada teman saya yang Mas Bambang dari Batu Licin Kalimantan. Loh. Itu juga temen waktu nyopir tahun 90. Ini zaman berjuang biyen. demi Tuhan ini. Nggih. Kemarin juga datang mengucapkan karangan bunga. Ada PT apa itu lupa saya itu. Saking Batu Licin rika. Batu Licin itu sekarang jadi bos batu bara. Wah iya. Ngeri. Ini ki sing diarani ngeri iki ngene iki. Jadi sama-sama nyopir di Kalimantan tahun 91. Hingga sekarang dia jaya, saya juga jaya. Waktu kita ada acara ini kita kabari dia langsung datang. Ngeri. Ya. Jadi kalau kita boleh ngomong jujur, sapine sih kok ini DE Pak Gareng. Wah iya, lah iki. Sapine regane 48 juta. Lah niku ngeri no lek ditukokne wong ngeri. Sing dari DE soalnya DE wis tau jar. Anggere kok lak rabi, aku tak nyumbang sapi. Iya. Lah gue lah. Jadi karena itu wedhuse tok piro nih 20 kok piro wedhuse. Alhamdulillah. Sampai saiki sik turah. Pokok sukses selalu nggih Pak. Berkah selalu buat panjenengan dan Amin. PT Andri Putra Sanjaya. Amin. Jadi kalau Pak Sanjaya mohon maaf bukan kita menyombongkan diri kalau Pak Sanjaya itu bener kata Pak Gareng tadi, kacang tidak pernah lupa kulitnya. Nah, jadi kita awalnya dari mana kita ingat. Nggak pernah kita berkelebihan. Kalau sudah ketemu pejabat, mungkin ketemu seorang Bapak Kapolda, Pak Kapolres, mungkin ketemu Pak Kapolri saja sudah pernah jabatan tangan semua. Sampai Pak Jokowi, Pak Prabowo kita sudah berjabatan tangan. Jadi ini ya yang jelas bersyukur. Kemarin banyak yang tanya itu ada undangan dari bukan undangan maaf. Ada karangan bunga ya dari Pak Presiden, dari Mas Gibran ya toh? Karangan bunga ya dari Mas Kaisang dan segala petinggi, segala penjuru elemen bawah sampai atas semua ngiriman karangan bunga. Kepedulian terhadap PT Andri Putra Sanjaya. Jadi karangan bunga ini sudah dihitung jumlahnya 38 karangan bunga. Ada yang juga ngomong, Pak Sanjaya, iku kok karangan bunga kok ini Pak Kapolda, Mas Kaisang, Mas Gibran, kayak Pak Prabowo, Pak Sanjaya. Iku asli gak? Ada teman kita seorang dari PH ya. PH itu pengacara. Kemarin juga datang. Itu asli ndak? Kalau ndak asli mending dipinggirkan. Karena apa? Takutnya nanti ada pelanggaran. Oh ngaten. Iya, kalau beliau nggak berkenan pelanggaran. Sanjaya suatu kecek ya. Jadi karangan bunga itu nyon sewu. Jangankan kok karangan bunga Pak Kapolda gitu. Karangan bunga sampean gawe karangan bunga Pak Kapolsek. Pak Kapolsek gak berkenan, sampean tuntut kena perbuatan tidak menyenangkan. Oh ngoten. Jadi kemarin ada salah satu PH itu negor saya itu ada Pak Kapolda, ada Mas Kaisang, Mas Gibran, asal itu semua. Saya tunjukkan apa ini WA dari kiriman dari sana. Akhirnya dia itu terharu. Dari seorang Pak Sanjaya ini bakul pasir, ya tak? Terkenal kan bakul pasir, rentalnya bego, bakul luruk. Tapi kok karangan bunga sampai datang 38 dan undangan yang luar biasa. Jelas, ya tak? Yang undangan kita tonjok sama undangan kita online ya, Andre. Apa namanya, Andre? Digital. Itu jumlahnya sekitar nggak sampai 4.000, tapi yang datang kemarin ada hampir 6.000. Itu bagi saya sudah luar biasa. Alhamdulillah. Saya kemarin sempat adem panas, lur, sampai kelambiku ganti kelambi ping pindho kembloh. Aku khawatir lek segoku kurang.
Oh iya. Ngredeg aku. Jadi aku nyalami wong wis gak nyawang wonge, tak sawang segone terus. Jadi cara nyalami wong wis wong sing liwat sapa gak roh, tak lirik terus gone entek ora entek ora. Wedi lek. Lah wong habis. kene pedote lho. Nggih, alhamdulillah, Pak. Tenan. Sampai bolo-bolo ki ngomong sing wingi ku Mas sepurane gak iso nemoni. Yo Pak Sanjaya, sing buah ngenamu kok jane ki ndelok Gus Idam apa buah to. Gus Idam ya ora enek, tapi kok sing buah ki gak enek pedote kaya ndelok Gus Idam. Nah niki. Alhamdulillah. Ini Nah, itu sesrawungan sangat Pak. luar biasa. Nggih. Luar biasa ngeri. Jadi yang perlu kita garis bawahi, mungkin banyak teman-teman mungkin yang kemarin menganggap Pak Jaja karangan bunga itu bikin sendiri misalnya. Iso ayo tuku karangan bunga orang ngetekne pasir sarit. Tetapi lek wonge gak trimo tekecek kenek. Dadi sampean aja pisan-pisan nggih karangan bunga atas nama Pak Lurah Sambirjo. Umpamane. Misalnya membuat karangan bunga mengucapkan misalnya ke Pak Rudi Gareng. Pak Rudi Gareng padahal Pak Lurah Sambirjo ki gak nggih karangan bunga. Nggih. Kuwi nuntut iso perbuatan tidak menyenangkan. Zaman Jadi pun ngeten kok. Nggih. bagi saya itu sudah luar biasa. Dan ini giliran Andre nyanyi, tapi harapan saya Andre saya pesan sama Andre. Nggih. Dalam arti Andre ini dibilang perintis-perintis pewaris-pewaris. Oh ngaten. Karena anak satu-satunya anak semata wayang. Semata wayang. Iya. Jadi pesan saya sama Andre, teruskan perjalanan Bapak Andre. Karena Bapak itu dari kecil, Bapak sekolah SD. Mungkin wong Swallow ngerti kabeh lek Pas aja sekolah SD. Mungkin lah asli wong Swallow ya ngerti Pak saya dhisik bakulan jajan. Disugi ning ember. Oh. Diubeng nih ngoten niku, Ya. Pak. Diubeng nih. Lah kene mboten. Nggih. Lho kene mboten. Pak Sanjaya ki ora selamat Mbak nih kan. Bakulan jajan disugi ning ember. Sekolahku SD. Masya Allah. SD lho wonge bapakku dhisik supir bis, tunggalku 6. Nggih. Bapakku cantol wedokan maneh. Bayi. Jadi gak durusi anak 6 iki. Dadi bar lulus sekolah ki langsung nyugi jajan ning ember turut di tangga-tangga kuwi. Lho iki gak selamat iki lho. Lek iki wong Jobo Swallow mesti gak percaya, tapi lek asli wong Swallow mesti percaya. Nyipati. Oh iya iki renang. Rene dilo ya Rene. Iki kanca kecilike Rene dilo munggah. Iki omahe anu iki berpetung iki. Berpetung. Aku roh ya. Adan-adan. Iki nang gerejane dhisik bareng ning gereja iki ladan-adan. Jenengmu sapa jenengmu nang ngono lho. Anang. Mau Mas Anang adan-adan toh? Jadi ini demi Tuhan lho ya, mungkin ini ada rekan-rekan yang di luar Swallow. Ini pastinya nggak percaya kalau Pak Jaya mantan bakulan jajan. Zaman semono jajannya 20 repis. Terus mundak dadi selawe. Getuk. Yo getuk yo enek jemblem enek mendut. Kui sekarang seperti ini bagi saya sudah sangat luar biasa karena kebaikan Tuhan. Mungkin sak kabupaten Kediri lho ya. Gak enek sing perjalanan kayak Pak Sanjaya terus saiki dubah kayak ngene iki mungkin gak enek. Alhamdulillah. Nggih. Mungkin kalau Perjuangan, Pak. mungkin kalau perjalanannya seperti Pak Sanjaya, tapi saiki panggah kere mungkin jauh Tapi Nggih. lek perjuangannya seperti Pak Jaya saiki terus mengalami liku-liku yang tidak apa ya, Bu? Liku-liku yang artinya tidak mudah, ya kan? Nggih. Perjuangan, Pak. Mari ngono ngernet truk. Lha piye lulus SD? Mbak gak apa-apa sing nanggap aku, tak suwi-suwi gak apa-apa. Iki wong Swallow ben ro kabeh. Siap, Ini siap. sebuah motivasi. Nggih. Generasi anak muda sekarang. Monggo los mawon, Pak. Jadi banyak ya warga Swallow ini sering juga ngomong ke aku. Pak San anakku loh mau sekolah goro-goro sampean. Lah nyapa? Kaget aku. Nggih. Lah kok iso ngono to, Mbak? Piye? Anakku ra gelem sekolah gara-gara awakmu. Bojone kuwi lho, bojone Pak T pelekete Swallow Kulon lho. Sapa jenenge kuwi, Mbak? Mbak sapa, Bu? Mbak Tris. Lah nyapa? Kowe nyapa ora gelem sekolah? Sekolah ora dadi apa? Lho Pak Sanjaya lho ora sekolah terkeh-okeh. Itu tidak boleh lho. Nggih. Dan nasib itu enggak sama. Pak Sanjaya enggak sekolah terkeh-okeh. Wis jereke sapa?
Ya wong tuwek-tuwek ngomong dadi ngeri, nggak boleh ya. Jadi bagi anak-anak generasi muda sekarang kata-kata yang baik monggo ya dijalankan, kalau enggak jangan. Nggih. Kali ini sebuah apa ya? Sebuah motivasi juga Pak Sanjaya yang ngomong ini Edukasi, Pak. Nggih. bukan edukasi lagi, motivasi yang sangat dalam. Motivasi nggih. Lha gumun ya kanca-kancaku ngene lho ya ceritane. Pak Gareng ngomongnya bener. Nggih. Mungkin Pak Gareng sering delok TikTokku. Nggih. Jadi Pak Sanjaya mari berjabat tangan karo presiden, karo Pak Kapolda, mungkin karo Pak Kapolres. Mari ngono, Pak Sanjaya kuwi ketemu supir-supir ning ngene Bungur asih foto-foto selfie-selfie. Akhirnya Soro, nggih. Pak Presiden munggah TikTok, supir-supir Harapan Jaya munggah TikTok. Akhirnya apa? Ngeri judulnya. Lah itulah arti sebuah ngeri. Siap. Jadi kalau menurut saya ngerinya gini, mosok mari ketemu presiden, jabatan tangan tak unggah nih TikTok, tak gini Facebook. Mari ngono ketemu supir-supir ning ngene terminal Bukrasi tak parani tak sewaper kabeh. Bener gak, Bu? Tak unggah nih TikTok maneh. Nggih. Pak Sanjaya jane sapa? Gitu loh. Mari ketemu presiden, mari ngono kok ketemu karo supir-supir diunggah nih TikTok. Jadi pesan saya sama Andre dan nggak bisa lama-lama karena Mbak Niken bayar larang dari Bapak ngomong terus enggak rugi aku. Pesan saya pada anakku putra mahkota atau putra semata wayang, jadi ikuti jejak Bapak. Kamu harus tetap rendah hati, jangan tambah tinggi hati. Kalau kamu rendah hati, kamu tentunya akan banyak teman. Kalau kamu tinggi hati, sombong atau gimana, nanti nggak punya teman. Nggih. Itu mungkin yang dapat kami sampaikan. Semoga ini bisa menjadi motivasi rekan-rekan semua atau anak generasi anak muda sekarang. Nggih. Nggih, leres. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tepuk tangan buat Pak Sanjaya. Perjuangan yang Luar sangat biasa. membuahkan hasil yang luar biasa, Nduk Nggih, Niken. nggih luar biasa yang Juga penak tak sawer. Kayak kok ngadeg kabeh. Oh, sing dene. Nah. Nggih, nggih Ya, alhamdulillah. Nduk ngadeg kok kabeh, Nduk. Rodok rene Dre. Langsung mawon. Niki Nggak napa apa-apa, Mbak Sentul Mas juga. Andre sama Mbak Debi nyuwun lagu Sinarengan. Sinarengan. Oke. Mas Andre kersane Nah. nyanyi nadane cowok. Video matikan dulu terus dinyalakan lagi. Start dari awal. Nah, lagune Sinarengan Pak Sanjaya. Oke. Menika pundutanipun Kang Putra Mas Andri. Coba digawek nih, Gus. Jogete sing paling penak jare saweran luwih akeh. Iya. Yo iki Bro, melok nilai sing penak sidi engko disawer sing ketoke plonga-plongo gak enek saweran. Aku tak melu biji ben sawer aku akeh. Biji, kalau api tak wene aku tak saing. Gak diaturke tembange Sinarengan. Aku rumah tono. Sinarengan. Kowe cah cilik dilarang ning isor. Nggih. Kowe engko tak uncali mbok ideki cah cilik engko. Mesake sing cilik rada nyisih sik. Nah, iki sak lagu tok tak ramekne, sak lagu tok. Ki Bu Sanjaya nyawer dhewe, Pak Sanjaya nyawer dhewe. Bar niki lagune napa Pak San? Nggih, Lagune napa bar niki? Andre. Mas Andri. Oh. Mas Andri lagune. Lagune sampeyan iki joget ora kenek, makane aku mau nyawer plonga-plongo tok. Lagune sing rada anu. Lek lagune Andri aku iso joget. Napa? Lagune Mbak Niken lagune wong sepuh-sepuh kuwi ya. Nggih niki anu. Ah. Wong sing nyuwun niki wae Mas Andre Yo bener sayang, tapi maksudku kok yo pas lagune wong tuwek we. Lah lagune penak pas aja aku ngeri loh. Ngeri ngene. Ngeri lah. Batin niki kan tak salah kok nyelot tuwek. Aku lagu sepuh iki. Apa to, Pak? Lagu sepuh. Lagu sepuh. Sik kursine kuwi pindahan tulung. Nah. Sak lagu tok ngubar balekno neh, Tang. Nah nggih. Kuwi kok lho, Nggih arep bagi-bagi bahaya, we. rezeki, bagi-bagi rezeki. Kuwi deg-degan lho. Manut Andre, sak lagu tok Andre. Gas le. Napa Nah, iki lagune, Mas Andri? Iki Napa 3000, Bu Sanjaya 3000. Entekne, Bu, 6000. Ayo. Anu wae, Pak. Lagune lah Mas Andre ki. Sampeyan urus ono iki aku tak ngurusi wong-wong lho. Nyuwun dumes to. Lah dumes iki kan Kekalemen. rada kekalemen. Ah, apa, Nduk? Lho apa? Pe apa? Ngesegaman pasana. Pek piye to? Iku lagune ngoten lho, Pak. Ya mene tak jar-jarne malah ngeder-ngedeni to. Lah, Maksudnya apik-apik. Lagu pek-pekan ngene. Niku apik-apik Pak Pe maksudnya. apa? Pian sungguh Oke, delok tatu ya, Dre? mempesona. Masuk gak Dri? Iso gak sampean tatu?
Oh tatu. Ya wis lagune wong tuwek lho, Pak. Dijajal lek lek kena joget yo diterusne sawer, tapi lek gak kena joget berarti mandek. Nah, golek liyane ngono lho. Tatu Nduk. Tatu ora tatu niki. Sak lagu tok 6 juta lho iki. Lho, mengke mboten saged jogeti malah ndak sido nyawerne. Lho, sing jelas sing Pak Senja kira iso joget. Nah nyuwun tatu. Tatu iki Mas. Tatu atu tayang ibu kuwi lho. Mas sepurane ya gak usah idek-idekan. Nggih. Engko Keplak-keplak enek wong sepuh njupuk dhuwit mbok idek aja. Aku kok nambakne. Oke. Kuwi nek gareng nang ngono bahaya wi. Kuwi yo jenenge gareng wi. Ya rada ngedelne wi. Wah, lu kembar aku. Hati-hati we, bahaya lho. Sampeyan aja nyedek kuwi lho, bahaya lho. Kembar aku. Kuwi gareng wi ya. Mas Agus. Sapira? Sepira Gus? Jeng. Iki 6 juta ya rumah tangga sak lagu tok. Alhamdulillah. Bar ngono medun, marine sampean kok. Oke. Ya, Dok. Iki Cowok. tak omongi lho ya, Nggih, duwite iki dilebokne pentil. Pentile sampean. Sing lebokne Busa Jaya. Astagfirullahaladzim, Pak. Sing lebokne Busa Jaya kok. Ya aja pentil ngono to, Pak. Iki. Ya Allah, susu. Ya terserah. Kan Penjaga sopan aku. telepon. Lebokke ATM. Bu, dipraktekne Bu jajal, Bu. Eh, Padha wedok kan ora apa-apa, lek pas aja sing lebokne gak oleh. Ya Allah. Dipraktekne tok, Bu. Kayak ledek kayak aku. Ya Allah, Pak. Bu kerip. Bu malep ngene lho, Bu. Dingene tok iki. aku pengen jimo. Ora kena prakteknya ya kena langsung disaut nih bro. Keri. Saut langsung. Yo, tatu. Padahal percobaan ya dikai Busa Jaya langsung didelep-delep ini. Oke, ayo ndang digas. Ya, Gus. Ini perjanjian ya, leboknya pentil, tangannya meneng kabeh. Aja to, Pak. Loh, kalau leboknya Busa Jaya kok. Aja, Pak. Padha wedoke. Lah engko lak wayahe sampean. Yo tak lebokne pentil. Royo-royoan. Oke. Wes go ngalih wong yo. Kancane dhewe kabeh. Kok yo gejo-gejoan. Lah koncone juga dhuwit ngene lho, Lur. Digejo ngene. Ya lara ta, ya njotos akhir. Nggih. Gak pareng. Koncone dhewe kabeh, ngeten. Gak pareng wis dimulai neh. Wong sing Duwite rong entek. wong sing neng. Kita dientekne Bu, dhuwit 6.000 perjanjian entek. Aja mbok entekne Pak Gareng ku piye iki kok? Iya ta? Kula turane mawon, Pak. Wis aman. Oke, tetep kondusif nggih. Iya, kondusif, kondusif. Terima kasih. Iki asline gak sengaja, Lur. Nggih. Oh gak kok enek rencana njotos iki gak. Mboten kancane dhewe. Koncone juga dhuwit digejo ngene cara sampean dhewe pada nesu to. Nggih. Wong dhuwit dicekel tangan digejo ngene. Ya man dhuwit 100 sik. Ya karo ente digejo karepe wis digarne. Tapi malah dijotos dhuwit 100 mau ngono lho. Yo, wong neng Ayo. Cinta damai. Ayo. Diangkat kok. Pokoknya aja ngene lho Lur. Aku ki lek mbok ngenekne mo. Dhuwit tak uncali ya wis bejo-bejan ngono lho. Kowe perjanjian dhuwit 6.000 dientekne ya wis to. Nggih. Gak usah royokan. Ki lebu saja deloken. Ora go sak wong iku dikira disake ngene dhuwite. Mboten. Monggo. Andre, Wong neng Ngerti ya? sandingku. Next song. Ya, next song enak. Ya, lagu lainnya apalagi sing rada rancak. Napa? Anu. Pak Rudi, Nggih. duit 6 juta jarine bojoku njaluk 3. Berarti kurang loro. Kurang rong lagu. Napa, Jadi Pak? sak lagu njaluk Bu Sanjaya iki 2 juta lah ngono to. Alhamdulillah. Sak lagu 2 juta. Lek rong lagu kas berarti petang. Lah nek 3 lagu berarti 6 iki tak ora tak sawerni sampean iki nggih. Sindene karo kae iki wis iki entek ini sampean tok iki Bu Sanjaya tenang e. Aku bengi iki ora oleh sawer, aku wis kecut aku. Lah Bu Oke, Sanjaya Pak. nek rong tak jawe rong wani maju no. Lagune Mergo napa, apa? Bu? Enek kode. Lagune napa? Permintaan. Ini kan Benti Wangi Putri ya, lagune Benti Wangi. Aku les pesen to karo sampean mau. Wong loro. Aja royokan. Ben penak. Napa sing rada rancak? Pak polisi ini akeh aja tukaran. Pak polisi ini nek 7 lho gak main-main iki. Napa, Nduk? Gak, sik engko sing garing. Lah, innallaha ma'asabirin lagune sabar. Wis, Ndre, ngene Ndre kan telung karek rong lagu to iki. Nggih. Sampean sak lagu, bapak sak lagu wis. Tapi lek bapak nyanyi, sampean joget karo DB.
Lek sampean sing nyanyi, bapak ribut sing joget. Oke? Tes. Ngono. Nah. Tas. Jadi iki pertama dan terakhir Pernikahan. Oke. Yo, sabar. Bu ngono kuwi deloken, Bu. Lek sik. Bojoku tak omongane. Bojoku tak warane pinter. Nggih. Sing jogete iki heboh, kuwi loro. Nek jogete rada plonga-plonga sitok ae. Nah, Sawangan loro telu kesenengen no. Didelok sik Bu, ngono lho. Diamati lah. Nek heboh ya loro telu gak apa-apa. Ngono lho. sik iki tak kenekne gununge. Nah, Jelaskan ngene lho ya, iki duitnya Pak Sanjaya 4 juta, Bu Sanjaya 2 juta. 6.000. Jadi iki jatah entek, wis. nggih. Sawangan kula aku ngesaki senen ono, ngono lho. Nggih. Sak lagu. Wis aku mau nyebari kono, tukaran terus. Wis mau aku nggawe kono mau aku. Nggih di Kok weh nyawang aku gak kok? Tak Nah, cemplung ning kali ngono dadai kabeh lho kok malah. niku tembang Kali mburi omahe banter ya le. Wong dikak apik-apik mesti lek njoto si koncone. Soale mambu san cangkeme. Iki wong sepuh-sepuh gak nek sing mambu. Wis aman nek kene kono gak aman ngono. Nah, waduh, sing kono malah akeh nggo. Mriki aman, mriki Pak. Kok lanjut. Lagune napa? Lagune sekali Wis. lagi. Iki duwite dintakne sak lagu tok ya. Nah, sekali lagi lagune apa? Kene Bu duwite Bu dintakne Bu. Kene tak wis sampean meneng e. Nah, Cinta Noda Hitam. oh cinta noda hitam. Ya. Sinembang Pak San piyambak nggih? Ya. Alhamdulillah. Nah, cinta noda hitam. Buat warga masyarakat Tuguripun mapan Mari wonten ngene ing sampean Suwarno. borong. Wis iki terakhir. Nggih, Pak. Aku ngowahi kono gak wani. Ngene tangane. Ora namane dhuwit tapi ngene tangane. Ayo. Nggih. Yo. Cinta noda hitam. Ya. Oke. Iso apa ora? Ndang lek iso. Cek Pak Rudi tak sampe resik di Bang Lali. Kenapa, Pak? Waduh, lha kula ya Jadi sawer Pak. nggih niken mek tungtungne aku tok disaineh kok niken niku kurang ajar kok. Terima kasih. Dalang niku pikirane abot. Nggawa gamelan, nggawa wayang, nggawa kelir barang. Heeh, nggawa bis, nggawa Wong elep. sing gawa elep sopir, sing gawa wayang peniti kok ya. Nggih, lagune napa? Cinta Noda Hitam. Nggih Pak Gareng tak wae 5 nya. Terima kasih Pak, alhamdulillah. Yo Mbak niken gak usah meri ndang nyanyi. Iki blangkonku langsung tak cepot iki lho, kena duit. Oh iya wayahku Iki lho, iki sementing joroyan tak wehne sampean kabeh iki. Nggih. Iki sik 2000-an ya. Ayo. Wah, Gak sing kono kok gak tak sebarne tak lungne. Mari tak lungne. Gak aku nyebar bahaya. Tak lungne ngene lho duweki. Ya wis. ya Cinta Noda Hitam, Pak Sanjaya. Tangan buat Pak Sanjaya dan keluarga besar Sanjaya Sik Group. karek Nggih. 700 rap tok Oh, Saiki tasik. rap. Oh siap, siap. Niki rong tak mundek iki. Pelanggaran iki Rudi Gareng nggih. Lho mboten lho ngok kene manut brosure tembang kok. Ya tapi yo duwite rong entek lho sayang. Nah. Yo entekno sik. Yo, jangan angkat rap. Lah dalah. Temu Mbak iki, Ora temu iso Mbak. gak sah iki. Badem neh. Wah kula kurang badhe iki. banter. Weh ora patek teko lho aku marak niki. Siji loro telu. Telu. Lah. Lah. Pak Rudi ceritane kakean makane duwite dibadem-bademne ya. Ah niku paringane panjenengan kok ya jatahe kanca-kanca. Niku lagune Cinta Noda Hitam sampun dipun aturaken Pak Sanjaya. Niki badhe piyantune badhe mandhap Pak Sanjaya. Nggih, Niki kula badhe pamit kali kanca-kanca dulur. rekan-rekan semua atau Nggih. dulur semuanya. Nggih. Terima kasih kehadirannya dan Sanjaya tetap motivasi diberkati untuk memberkati. Amin, amin. Bu Sanjaya mungkin ada kata-kata monggo sedikit Bu Sanjaya. Masuk Pak Sanjaya sampai kebloh lho wong-wong pengen suaramu lho Bu. Ndak lah. Oh duitnya ya wis entek ya wis karek medune ngono lho. Nang. Bu.
Nih kanca-kanca sinden pinarak dhisik. Nah, lungguh sik. Terima kasih buat semuanya. Selamat malam. Masih semangat apa wis ngantuk iki? Semangat kok ya. Marahin Mbak Niken gak nyanyi-nyanyi. Lho bar iki nyanyi kok ya. Pak Sana sing nyanyi lho waleh dadine wong-wong paling. Mboten. Nggih, saya ucapkan terima kasih buat semuanya dan saya minta doanya agar kami sekeluarga tetap diberi kesehatan. Amin. Senantiasa bisa membahagiakan masyarakat sekitar, teristimewa, diberkati untuk memberkati sesama. Mas Andre? Itu mungkin rekan-rekan semuanya atau dulur semuanya yang dapat kami sampaikan atau keluarga besar sampaikan. Dan semoga kita semuanya selalu diberi kesehatan, kita semua selalu diberi kemudahan dalam setiap rezeki kita. Dan kami juga terima kasih buat Bapak Rudi Gareng dan Mbak Niken Salindri. Kami terima kasih, tidak mengurangi rasa hormat. Siap. Kami tetap cinta damai. Siap. Dan ini bukan Pak Sanjay sombong nyebar duit, enggak. Ini hanya untuk meriahkan saja ya. Siap. Boten apa-apa nggih. Boten apa-apa. Itu sudah karakter Pak Sanjaya. Bagi-bagi soalnya rezeki. dige meriah niki mung ya kuwi mau disebar duite. Nggih. Akhirnya tongkok-tongkokan apik. Muga-muga lu mintu. Ngaten nggih. Yang dapat kami sampaikan Pak Rudi. Nggih. Begitu juga Pak Rudi, salam hormat juga buat keluarga besar Pak Rudi yang ada di Blitar. Siap. Semoga melalui di Pagelaran Mabes Sanjaya ini, panjenengan sedaya nanti akan viral. Amin. Dan kami akhiri, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Pak Sanjaya. Salam damai sejahtera buat kita. Monggo Mbak Niken. Ya nduk, jumeneng sik nduk. Mereka lagune mbacot ke pundutane sore mau ana Kusuma Wicitra. Kusuma Wijaya. Oke, sekali lagi tepuk tangan buat Pak Sanjaya atau Sanjaya Group. Tepuk tangan. Ya. Melalui beliau awake dhewe sosowan nguri-uri kabudayan, nanjake budaya kang adiluhung. Yo, Kusuma Wijaya. Kusuma Terima kasih pinarak remin nduk Niken. Anakku limbu piye Yung? Iki mau kapernyata wujude kebersamaan saka keluarga besar Sanjaya Group. Lugune peninggal menulya Pak Sanjaya dan keluarga. Muga ndadekke berkah buat awake dhewe kabeh sing mbok parawuh lan panjenenganipun muga tansah mangke sukses. Mantene tansah atut runtut. Reruntungan nganti tekane kaken-kaken dalah ninen-ninen. Allahumma amin. Coba engko perkara tetembangan gojekan digoleki wektu. Nggon wanci gara-gara engko se ana lawa, ana gembul. Dadi rasa kuwatir gara-gara tak goleki wektu sing dawa. Oh ngono. Coba kaya ngapa suwana ngarsane iki? Sang Begawan Yudawala tak dadukane, Nduk. Tak dereki, Yung. Gandanya kang sekar. Gandanya kang sekar. Kadung. Kusuma gandanya mangambar arambar mawur lan